Anakku Siti, aja derang dado. Nggih, Bapak. Bapak ape ngubung kampung rumiyin. Dan cepat mulai. Nggih, Bapak. Luar masa opo? Masa jangan asem ae, Bu. Iya, saya nggak bahan-bahan sana no. Ayo. Anak ini mangga, apa nang ndi yo? Arep ning pasar. Ya saya bareng-bareng ayo. Yo. Arep masak apa? Anu, arep masak jangan asem rencananya. Kesenangan. Arep masak apa? Aku arep masak sambal terong. Wah, ayo nek bareng-bareng dulu bahannya. Pasar kan lagi luang. Yo. Enak. Dicontoh lagi tuh itu. Ya, ini kok. Mau lebih lagi nih. Kalau uang dia dapat apa? Nggih, kalau ewu nggih. Mboten. Niku. Tak ngeten niku. Nggih pun mboten apa-apa. Kalau ewu, Mbak. Nggih. Monggo Bu, sayure monggo. Sayur. Monggo. Bu, sayure niki lho. Pak, jenengan apa priyayi saking desa menika? Ana apa? Anakmu ayu banget ya kayak anakku. Nggih, namine Sri niki. Oh, lah bapaknya teng ndi? Bapake sedo amargi lara. Oh, apes banget nasibnya anakmu. Kepriye carane bisa ningkatke keluargane dhewe-dhewe? Pripun? Rabi karo aku. Wis. Sayur. Siti, Nggih, Bapak. tolong gawe bubur hangat gawe bapak. Nggih, Bapak. Nggih. Apa sing nggo bubure Bapak? Wis pengen. Pak niki Sri, kula mboten nggih, Pak. Pak tangi rumiyin. Bubure sampun siap niki didahariin. Nggih. Kula medal riyin nggih, Pak. Nggih. Pak. Bapak! Pak! Bapak! Bapak!
klambiku karo klambine anakku. Mulai saiki kowe kudu manut dawuhe ibu. Nggih, Bu. Cepet, Siti. Nggih, Bu. Siti, neng ndi kowe? Nggih, Bu, enten napa? Kok durung masak? Aku wis luwe. Nggih, Bu. Lama ta? Kok jahat banget to, Sri? Amarga bapak sedo mangan buburmu. Meski bubur iku mbok kei racun ta? Aku ora ngono, Sri. Nangis ae. Bu, Sri, iki panganan sampe dadi. Panganan apa iki? Rasane kok lemah. Bude kula gadah panganan. Nduk Siti, wah mesti enak tenan. Boten Bude, ibu dewe kula watuk-watuk sak sampunipun gadah panganan iki. Padahal panganan iki enak sampe kula jajal. Ibu tirimu kuwi yo sing sabar yo Nduk, Pakde lan Bude sing tresna karo kowe. Nggih Bude. Wis cukup nek rangkulan. Ayo mangan bareng. Ayo. Bu, Siti ngomong pas kula ngombah kandine kira kali. Apa? Saiki kowe kudu goleki klambine. Akhirnya aku ketemu klambine. Ngapunten, napa enten wong teng mriki? Lah kowe sapa? Kowe penghuni omah niki? Ya, aku penghuni omah iki. Kowe iki ngopo ning kene? Nyuwun sewu, ing omah panjenengan enten klambi keluarga kula. Oh, ya jebule klambine awakmu ta? Ayo wong dhisik. Nggih. Wes sudah pengen dua anak cayu kayak kowe. Nggih. Wes iso dadi kanca yang sampean pengen. Nggih. Bojoku wis mulai. Bojoku, aku mulai. Tenang wae bojoku, iki mau golek klambi sing digawa arus kali. Sugeng sonten kula Siti menawi panjenengan kersa sandangan kula damel sampe panjenengan mawon. Kula pamit mulai. Oh, nggih. Sampai sore dia sangi keluar. Matur nuwun. Nggih. Palohe gede banget. Nyuwun sewu kula mboten angsal klambi, angsale emas. Emas? Endi Mas? Kula nyebrang kali golek klambine ibu tapi nemu omah sing dirapisi waluh. Mrene tak jipoke menawa aku oleh Mas neh. Sri, gawe sandangan iki diumbah nek kali. Napa, Bu? Wonten Siti. Kenapa kula mbah-mbah? Derek ibu, Sri. Nggih, Bu. Kawan
wis sandalan iki. Aku oleh njaluk labimu ora, aku seneng karo labimu. Iya, nanging syaraté kowe kudu ngeweki aku emas sing akeh. Kowe milih walos sing gede apa sing cilik? Yo sing ageng no. Monggo. Iki wae Ibu Sri. Ya boten to, Bu. Apa aku ora njaluk wala liyane? Nggih, monggo. Kok sampean keinginan to walu ya? Yo, iku walos sing sepi, sapa sing becik dan kali becik, kan sapa sing Allah dan kali Allah. Dan di muka aku sok gak sabar. Iya, Sri. Gua pangkat di para tani-tanian itu. Aku tak begitu. Mereka apa sampean? Aku begitu para sampean. Dia harus aku di para kita. Aku jadi. Dan gua sampean orang kita aku. Kami kami dari kalau apa mati dan tidak apa sampai Kamu tidak ada mobil itu. Ma, ada wong. Iya kayak apa efek di sini? Iya. Gak guyu masuk pulau nih. Aku mau lagi ini. Iya.